Dadi mangsa sampun ndungkap wanci gara-gara tabuh kalih kirang gangsal menit ya ora ketang 45 menit utawa setengah jam. Dinggo ngesahke adegan menika gara-gara kedah wonten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng para bapak-bapak saking DPD Perbarindo. Ing dalu menika sampun kepareng adicara tasakuran peresmian Rumah Perbarindo DIY. Sekaligus juga merupakan tasakuran peringatan Hari BPR lan BPRS Nasional 2019. Kula namung saged ndedonga mugi-mugi tansah kuncara anjayeng bawana kathah nasabahipun lan saged bantu dhateng para kawula alit ingkang betahaken pambiyantu saking BPR BPRS utamanipun saking Perbarindo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Anggere wanci ngene iki ra. Senengku ra jamak-jamak iso ngaso, iso leren, iso tetembangan sing kepenak. Matur suwun tanpa pepindhan utaminipun dhateng panjenenganipun Bapak Untung Nugroho, Kepala Kantor Otoritas Jasa Keuangan utawa OJK Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Joko Suyanto, Ketua Umum DPP Perbarindo beserta jajaran pengurus DPP Perbarindo, Bapak Santoso Rahmat, Direktur Utama BPD DIY, dan sedaya kemawon seluruh direksi dan komisaris BPRS di wilayah DIY. Mumpung ana bintang tamune nek ora anu ndak mungkin mau main game bae masa. Nyekeli HP. Yes, Yai Sepuh ki hiburan. Sok ngerti-ngerti yo. Hah? Kaya ngerti-ngerti yo main HP, main game. Lah kowe mau kok dolanan HP biasane nek nyenuk ki rak main game nek ora ndelok game mesti ndelok video. Ora. Delok YouTube. Wah. Ndelok YouTube? Oh. Weh lah ya syukur lek. Akeh pengalaman iki mau ana entuk kiriman saka sedulur nek bocah kokean main game ling ngendheke gampang. Piye ling ngendheke? Wayahe bocahe turu mripate dikek ireng-ireng. Mripate bocahe? Heeh. Nah terus engko ben ngopo? Ha nek tangi rak dheke nangis. Kok nangis? Weruh mripate ireng kuwi. Oh. Njur dikandhani mulane aja kokean dolanan nyekel HP. Kuwi sederhana ning tepat. Iya. Rasane sing dolan HP kuwi nek istilah saiki jenenge pabing, antisosial. Nggih. Padane saiki omong-omong dijak omong karo kancane ya ora gagas ngluthek ngono wae. Dhisik iki jaman nom-nom aku angger bapak apa ibuku nyapu ngono disaut. Pundi kula sing nyapu. Saiki kok ora? Saiki wis ora ana wong canom sing ngono kuwi ya. Wah, ya angger nyekel HP ngene bapakne nyapu apa mbokne nyapu ya senengke wae. Wong disindir disapu sikile bapak iki matane malah ngoneke ngono iki. Ya kadang kalau sok ngono kuwi pancen heeh. Mulane kuwi kudu tetep diawasi mergo akeh sing kena sarape tenene dolanan HP kuwi. Ya paling ya sinden barang wis saiki wis angel dielekke wis. Nganti sok tak nengke wae wis. Wayahe girong hake ya wis lali nek ora aku bengok urung nyekel mik. Wis butuhe wong jane kesempatan ki oke nek wayang perang ngono kae sindenan tunggal kesempatan. Pas kudune girong kudune gayengke ya gayengke ngono. Nek saiki wis ora arep tak elekke wis sak karepmu. Ya aja kok njur dipecat. Ora tak pecat. Mboten ajeng wis. Kabeh iki kanca nyambut gawe. Ora arep tak elekke tak nengke wae. Dijukuk rasane ya. Kok dijukuk ora kok ya. Ora piye? Aku sisteme pokoke sak karepmu. Aku ora arep elek bebas. Nilaiku bayar ya sak karepku aku. Aku kok gak ngono ya. Lah ketoke iya. Lah sampean wis dilunasi to? Wis seminggu kepungkur wis dirampungi. Kene mung kari nandangi kok. Kari nandangi kaya arep menyang rasa-rasen e. Heh? Kaya arep menyang rasa-rasen iki wis cedhak ora apa-apa. Dhisik tau ning Bondowoso kae sesasi sadurunge wis dilunasi arep menyang kaya kelip-kelip kae. Aduh men kok bali ra apa-apa. Ya ora usah menyang. Weh ya jenenge ngapusi. 303. Ngapusi iki 378. Iya aku arep 378. Kowe kok apal pasal-pasal? Aku tahu dihukum kok. Men marem matimu. Lega. Ya ora.
Ayo aku ki takon sing mangsulan sampean kok. Jenenge iki literasi iki maca, sithik mulai nang YouTube barang kok pengalaman. Nggo maca. Ya iya bener. Ora mek nyawang lulang terus. Apa? Nah, nyawang lulang karang ya sandampangane ning nyawang lulang. aku po yo ngelekke po. Wong aku yo ora ngelekke sawangen 3 dina 3 bengi. Lah mau sapa sing muni ora ming nyawang lulang terus mau? Apa kok yo ora ana apa tengene wong ayu-ayu kaya sawang lulang. Ora bodho kuwi. Kena tengene ana gisine pirung-pirung ngene. Ora iki nekake bintang tamu kok mangejak padu to? Ngejak jajan yo ora didet entek seminggu sing mungkur. Heeh. Bisa kae di anu undi kae, anu TV-ne. Iki yo ora dolan HP yo mangan wae. Wah, kowe iki piye sasa? Ya wis ben ya diundi kuwi ya. Tinggal satu to kuwi. Tinggal satu. TV, LED. Dilek sik ora kok njur karo mamah. Kan iki canguk. Cangok. Kacang bengok. Bengok ora bengok. Kacang bengok, canguk. Sing ngono mek kene kula ya belum ya enak bulane. Ha iya. Kacang bengok, tapi ora mambu ki. Bengok ora penguk. Iya. Bengok iki dudu mambu beda meneh to. Ha iya. Nek bengok mambu. Nek bengok kuwi ya kacang kuwi mau. Oh, kacang, salah satu kacang. Nek sing empuk jenenge koro. Koro ora koro. Kan nganggo koro. Macane koro. Koro. Mulai kita omongi to basa Jawa ki pirang-pirang o, e, takon kae ahline basa. Nek iki koro macane koro. Koro. Marwoto. Eliso barang. Ya Elisa padake Eliso elek men. Wong Jawa. Seno. Prastiwo. Dodo ya beda men. Prastiwo ora. Ya arep tak patake kuwi. Niki tak buka dulu dari siapa sih ini? Oh enggak ada tulisannya. Dari BPR Alto Makmur. Wah ini dapat Panasonic LED TV. Ini tak omongin dulu pertanyaannya yang bisa maju gitu aja ya. Ya terserah aku. Kok terserah toh? Lah ya gak sing kewajiban rak kowe. Oh iya. Piye to saleh dian iki. Ya, ini kita ada di Perbarindo di mana ini sebagai pusatnya dari cabang-cabang macam-macam BPR ya kan. BPR itu keunggulannya adalah dia itu kan dekat sama masyarakat ya. Betul. Di mana bedanya sama bank umum, kalau bank umum nanti ngurusin ada asuransi terus valuta asing, kalau BPR itu enggak, jadi benar-benar milik rakyat Indonesia, dia enggak terpengaruh sama asing, atau nah Wis kok gilani ya. Gilani piye to, Mbah? Ayu ngene lho. Ayo gila iki aku tergila-gila karo. Oh ya, makasih. Njur sing jenenge BPR kuwi nek padane utang dienggo usaha, kok sukses. Sesuk utang meneh ditingkatke iso, mane utang 1 yuta, saiki usahane berhasil. Utang 2 yuta. Tambah 2 yuta bener. Seko 500.000 iso Mbah to. Nah, kan orang-orang taunya BPR itu untuk kredit, untuk pinjam duit. Selain buat kredit apa? Ya yang tahu silahkan maju. Wah. Yo. Ya. Mbah di sini tengah di sini. Mbah apa pade apa om apa? Iya, kene ngerti. Sinten? Namenipun sinten? Pak Budi. Pak Budi saking pundi? Wojo. Oh ini Wojo dari orang sini berarti nih. Oh Pak Budi, ibunya enggak diajak. Oh biasanya ada ini Ibu Budi. Ojo, kok Ibu Budi dibubuti ngono barang. Betul ora sa? Ya, apa Pak jawabannya? Deposito. Betul, dan tabungan dan deposito monggo Pak dibawa pulang. Wah, wis. Tuh, luar biasa. Orang Wojo nih, orang sini, orang lokal. Ya, ora apa-apa, malah justru piyai kene malah ora apa-apa. Bagus ya. Pemerataan. Ya, betul. Kuwi ngapa kok sing sijine geget-geget kuwi kaya ora trima. Barang entuk ya ngudur wae njuran. Wis ora matur nuwun karo iki. Oh, ya ora apa-apa. Apa ya diampirke. Mbak Lisa gandeng aku entuk TV, yo mampir. Saking senenge. Nonton bareng ngono
ngono ya, Pak. Bareng ora bareng. Bareng. Ning Bareng. langsung digawa lho. Bareng Klaten mo. Nggih, sampun, Pak. Nggih, matur suwun ki mau Nggih. TV apa LED wis diboyong Mas Sampun. Budi Pak saka Budi. Waja. Ya. Pun iki nggih tugas kula selesai. Nggih. Selesai enak men. Nggih. Kowe urung jebret e. Oh, kurang dereng jebret. Oh, kurang dereng jebret, iya. Pak Seno. Elisa urung nembang ya, Lek ya. Kurang dereng jebret. Kok njur inuk men kowe kancane wis tok garap, tok buli kok. Njur kowe ora. Oke. Kowe sih nembang sa. Nggih, niki permintaan dari PBKS Jabodetabek minta lali janjine. Pakai Wah. banget. Lumantar streaming. Ya banget. Pokoknya Mbak dari PBKS Jabodetabek lali janjine gitu. Oh iya. Jabodetabek iki singkatane apa? Jakarta, Bogor, dan Kok Depok. Depok. Depok, Bekasi. Bekasi. Bekasi iki ono Bekasi. sing Bekasian. Bekasi mau melu, Tu endi? Bukasi ding. Bekasi iki kutha sing paling sehat. Apa kok sehat? Bekasi. Oh ya asi marai sehat ya. Gini ya nyanda. Ojo nganggo susu formula. Sing asi. Ana yo banter banget susu formula. Mengko ditune up. Busine double 6. Yo F1. Wah, Ya. iki eban barang. Ya bocah cerdas kok ya. Nah, iya. Ya bawa apa sa? Nggih, niki bawane lali janjine. Ya iya, lali janjine. Ya. Ya. Dina Minggu kang tanti dinamune Sesuk ndalang. apa Mbak? Aku arep ndalang. Arep dalang Heeh. nyanyi iki Pak Eno. Ora aku Iso dalang Aku ndalangi wong adol sepeda motor kok. Makelar. magelar. Hmm. Dinamune ngaya wara jebul mong lali janjine. Cengkok kenes sing. Kenes ki piye kenes? Kenes itu apa? Genit. Oh genit. Heeh. Oh iya. Serasah mundur-mundur to. Anane pijer semoyo. Iki pamit mbokne wong tuane kono nang kene berhasil. Nggih. Tegese iso ngembangke seni, njur yo iso entuk rejeki. Aku dek pertama kali nang Jakarta jan aku sok mangkel karo simbok ngono kuwi. Amargane Mangkel Mbok aku tak nyambut kene nang Jakarta njaluk pangestu. Yo Slim menyang kono. Muga-muga ora ana apa-apa. Nang Jakarta ya ora entuk gawean, ora entuk apa-apa aku. ora dipengestono. ora ono apa-apa ki tegese slamet. Oh nyatane aku ora entuk gawean kok kowe iki nang kono. Aku ki kata-kata Jawa ki nek omongke ora ngawur e. Lah aku nyatane muni ngono kok kembok. Ya Le, menyango ora apa muga-muga ora ono apa-apa ki perjalananmu saka kene selama kamu ning Jakarta kowe ning Jakarta ki ora ono apa-apa ngono lho Oh, Mas. Lah, ya semoga ora tidak ono ada apa-apa. apa-apa. Nang sepur ya ora mangan. Udut wis doyak-oyak seneni. Maksudnya bahayane ra ono bahaya, ra ono apa ngono lho sing membahayakan. Kowe kok malah kaya mbokku pinter kowe. Cak cerdas sing padake. Ayo, iwak edan. Cerdas tenan kok. Ora iso ngartekke basa Jawa ya saya. Ra iso aku ne. Kuwi lho. Aku ya bodoh sajane mung kira-kira. Oh iya, wis. Ya. Pinter golek alasan nganter-anter angan duka. Aku wis ora percaya.
Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak aku nganti lisir srangane andane aku nunggu kowe solo SMS rambasi yen tak telepon malah sembah nuwun Mbah Oto. Pak Enan iki kula duduk nggih, Pak. Simbah nuwun. Iya, iya. Golek marono tak jodonane liya-liyane iki akeh banget. Matur simbah nuwun. Sembah nuwun. Ayo kan dialeke ora iso. Kowe nek ketemu Elisa ping 4 ngono iso sok lho, Lek. Lah piye to? Wong ora ngomong getak-getak to kuwi. Ora apa-apa ning kuwi saktenane mik laire tok. Atine iki halus dheke. Oh iki ngerti iki Pak Seno aku melu terus ora tau ngerti. Aku melu kowe wae, Mbah. Kono. Kono melu wae Mbah Marwata ora kroak-kroak kowe. Ampun, Pak. Napa? Kowe muni piye? Hah? Kowe melu Mbah Marwata kroak-kroak kowe. Maklutsu? Maksud lu. Biar katet. Katet ya. Ya ora, wong sing jenenge ya dididik sing apik. Iya. Wong ki nek menehi ilmu kuwi sesuk imbalane ya anak putune diwenehi ilmu. Aku urung-urung pikirane negatif mak kroak. Opangan aku geger. Ayo mbah menawa kok ya. Nek geger ora tak cokot tok. Ya nyatane kursimu kae kok ting blarut. Audu aku kae. Ah sapa? Liyane. Ora, ayo Ika. Ayo kancane Mbah Oto. Ayo. Goleki sing menik-menik iki. Mbah Oto. Ayo. Ikain. Ika iki lho iki. Mbah Oto, Dalem. tulungi. Modar rae. Pengen. Ada. Ah. Iya. Piye ambune pripun, Mbah? Ambune ya ora enak dasare kulite elek kok kuwi. Elek yo ben sesuk dicet kok dadi men. Mau karo Elisa digetak-getak. Saiki tak alusi. Nggih. Nggih. Ngantuk mboten? Ora, aku nek cedak ngono ora ngantuk. Dur. Ora ngantuk. Nek ngantuk rugi rejeki. Rezeki piye? Karo putune kok ya Mbak. Lah ya nek sing putu to. Pernah putu. Biyen dek cilik ya sok tok dusi barang. Dhisik iki mrembes iki ngono. Ah iya. Wetenge jembling. Sok gentenan sa anu Ayo sekarang mulai meneh. Ayo. Ayo. Tak tantang lho kowe nek anu. Ora mah. Mulai karo wiwit. Pripun lho? Kae muni kowe dek cilik tak dusi. Sok gentenan. Lah nggih kula nggih sok tak ngadusi jenengan. Tenane. Heeh. Mbok engko esuk wae wis. Ora usah suwe-suwe. Kok kesusu to? Ambangane kedodo. Dodo ki atos nek kesisi kan empuk. Susu. Oh, lah nakal. Ora nakal sing ngene sapa sik? Kesusu iki ya kesusui lho. Lah ya aku mbangane kedodo. Lah ya aku sing kuwi to.
kata lainnya apa tau kesusui? Ah, tergesa-gesa. Terburu-buru. Ah, Horor ya wis sepuh kok ya isih horor lho. sepuh kan umure. Oh, Karepe padha wae. isih apa? Oh, wong tuwa iki malah ngletek wae. Mulane ya ping 3. Piye? Heh. Ayo, aku nek wong wedok pancen boros aku takoni aku. Lah kok dadak boros-boros ki lho. Kan ya ping padha wae to ya. Ora padha piye. Aku galak kabeh bojoku kuwi. Ora aku sing buak, sing dibuake aku. Wah, alah mesakake. Aku dhisik Do kapok kamu bojoku do kapok ana sing kruwak cengele. Ora apa nek Panjenengan maine kasar kok. ora. Aku dhisik yangku 5 lho. Weh, elok 5. 5. Ning ya elek kabeh 5 ki. Ah sing kene iki entuk cedhak. Wah, apik. Amane arep entuk panggang. Heeh. Aning zonasine beda to, dadi aku ya meh ngepek sing cedhak ki Nikah wae. nganggo zonasi. Wes saiki lagi apa? Lagi musim kowe iki. Gaul tenan ya Mbah Oto iki jan. Ya tenan. Cak 7 sik kok ngene ora. Cak 7 lho wis kaik. Nggih. Wis Awet sehat nggih Mbah nggih. Nah, kae urung mesti tekan semono. Eh. Piye? Dicethake. Apa to? Kuwi mau muni piye? Aku wis krungu rasa takon baleni aku wis krungu ora apa-apa. Aja marahi lho. Wong Mboten. tuwa nembang apa no Ika? Napa nggih? Kowe Mbok kali jenengan. sing marahi aja aku lho, Sin. Heeh, wis Wis kono. njaluk karo aku lho. Iya iya. Ya to, kowe rasa melu sore Ora. atimu. Nggo sangu. Nggo sangu mulih, nggo sangu mulih. Nggo sangu bali nang Tegalrejo. Elah, ora kuwi. Apa Tegalrejo omahku tuh Tegalrejo ngawur. Waton jeblese kowe. Oh, omahku tuh Tegalrejo. Doangan. Doangan ning maratuaku kowe. Iya. Loren doangan. Wah, maratuamu gawe panggung gede banget ngono ya. Endi? Kae sing ditingkatke. Maratuamu to kae? Udu kok kae apa ya aku malah ngerti. Sing dandani kendang iki lho. Udu kae nggone jenderal sapa ngono. Mbok maratuamu. Omong aku jenderal kancil kok to. Ora apa malah pinter nyolong timun. Saiki ngono aku malah ora nyolong timun, kancil nyolong sepeda motor mungkin untuk papat. Kancil. Heeh, Pak Kancil. Ya, lagune apa iki? Napa nggih? Ah sing meriah-meriah wae. Sing meriah. Heeh. Ora keton ra keduwung, duwe bojo, lemu apa kuru, wong dhisik entuke isih prihatin. Tak gawe anyar kamarmu, sing penting iso mbedodong. Rambuh. Wih, kok tembang kok mbaya sing apik wae ana to. Apik piye? Aku mah kok terakhir kok iso bedodong-bedodong. Bedodonge tegese apa? Terdun. Ngawur. Oleh ngartekke. Bedodong meteng. Ah, dong iki malan. Aku gatekke. Enggak teke. Gatekke jenengan le nembang mau lho. Ayo ku tembang gambung ngono. Bedodong kuwi tegese gedhe, iso gedhe rezekine, iso gedhe anugrahe, iso bangun bali omah sing tentrem, aman dan sejahtera. Wong iki gumantung pikirane kok. Ah pikirane jenes. Ayo. Kira. Tur ayo. Kae tur ya ora wani ngopo-ngopo. Lah kok iso? Ah karo sing wedok wedi kok. Oh, apa? Wedi yo. Angger nang omah wis meneng. Ana nggone iso nyeneni sapa-sapa. Angger mlebu mana bleng supaya Gatotkaca langgapi klemper ngono. Lah ditendi. Ditendi, Pak. Amara isi transfer to. Aku ora jangkep. Ya tak godana kenakalan. Ini ngene. Oh niku to, ngoten niku to carane. Ketoke meneng nang gredeg, kuwi anteng-anteng kitiran kok. Ketoke meneng nang gangsret banget iki. Ini ya cepeti karo sing wedok. DKI. Ora wedi ki ora mergo aku wedi. Aku ki ngajeni seorang wanita. Lho. Wong wedok ki abot lho gaweane. Alah, Ngajeni yo, Mbah. copo omong kuwi nek sara saiki jenenge iki apologi. Apa kuwi apologi? Pembelaan. Oh. Aku ngerti kartune dhewe cekelok. Ning ilang. Lah kok terus dibuka nang kene? Tak tekan njur ilang dadi aku ora ngerti piye. Ya dibawani. Sing meriah dibawani. Nduk Ika. Nggih. Iki saka Bukit Tinggi. Lho, Endi? Gunamu ndi?
Gunung Kidul. Ah, Bukit Tinggi. Oh iya. Men rada piye ngono lho. Men rada Ika wow. from Bukit Tinggi. Apa? Gubuk Asmara. Ah, lho meriah to request. Oh, Oh, spesialis. Ika iki kok kudu gembus asmara. Gubuk. Kakek jenenge kuwi gondek. Kupinge pancen bodek. Malah guyu. Dibalik ketembunge dhe malah guyu. Ayo. Dibawani no. Nggih, Mbah. Kalah karo truk. Ora apa-apa ki resiko. Nyingkar nyingkur. Wis pokoke sindeni anggere weton Gunung Kidul suarane mesti apik. Wah, tenan. Kabeh kono ki sinden pira. Wong dapuran pring lho, diokrok-okrok ya metu sindene kok kuwi. Yo. Kuwi dapure sapa sing dokrok-krok kuwi? Tegese ki kono mbok ning plosok ngendi wae, cengkling suarane mesti apik. Ane ya ora ana dapuran pring. Kuwi paribasan, kata-kata kiasan. Wah, mbok ya liyane. Liyane wis payu, kowe gelem ngene iki ya gelem. Liyane iki maksude kono ki ya sing jeneng bayi cenger ki mesti sinden apik kowe wis kiasan apik. Oh ya ora, bayi cenger kok sinden. Mbok jajal dapurmu ki dokrok-okrok. Awes pengenane karo mbokmu cilik. Tenene sesasi rene dhuwit turu njur diokrok-okrok ra iku e. Wong lanang apa krok-krok. Metu sindene ora? Aku kok diokrok-okrok karo Genti, ngokrok-okrok genti. Piye ro? Jarene muni diokrok-okrok Mbok De. Yo gek genti diokrok-okrok no. Bales. Apa ngokrok dadak lapor kowe? Aku kan diam-diam. Alah. Aja ngono, upama aku isih enom ngono. Upama aku isih enom ngono. Ngopo? Ya kowe urung lahir, men. Wiwi tane nyingkar nyingkur Pucung. ling samayen ke mutan Neno-neno. lelampahan kangkah wuri Iki nek dirasake tembang ki jero lho. Piye ta? Bisane mingkar-mingkur. Heeh. Njur nek kelingan isin dhewe. Iya. Ini sing wong tuwa-tuwa kaya aku dong kuwi. Ya termasuk kowe barang kuwi. Mesti Aku kelingan dek. Wah, ya kaya pas nek karo Gubuk Asmara. Ah sorry aku nek nang nggon gubuk. Padake kowe. Lho. Aku kok neng gubuk. Oh, Sawah. sorry le. Ngendi? Retek. Oh, malah dhuwur kena nggo liwat sepur. tresno tulus nadyan nengku buk Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak
dari Ika Dalem. dari anu berbagai macam sinden sing iso mampu ngedeke lek Marwata joget ning kowe. Kula. Heeh. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih Mbah Hoto. Sami-sami putu. Waduh. Putu to aku Putu. numpah kaya putu. Iya, iya. Nggih. Wayane mergo wis esuk. Nggih. Esuk iki kudu awake digerakke. Lah nggih, biar sehat. Apa? Saraf motorik Syaraf motorik. tetap gerak. Nggih. Kuwi nek kuwi obah ki mung esuk karo awan iku kuwi. Oh, nek esuk karo Nek awan. esuk gerak badan, nek awan sapa rumah makan kuwi nyuwun sewu lambene nggo nyopoti botol. Oh, dadi tukang nggo mbukaki botol. Heeh. Mbok tulung dibukake, Mbah. Aku ku rame botol. Sepatune sing nang iki nek balik maneh sing mbok ya cangkemku sing buka. Nesu. Terus nesu meneh. Ora entuk nesu kok. Ora nesu wong nggo bukake botol padake dagelan tipis. Waduh. Ya ora sah emosi. Ora aku meh ngandhake faktane ngono kuwi kok. Mbok kelingan kuwi jaman semono. Piye? Pripun? Ning TPI rekamane yagane blangkone ora ana sing padha siji blas seragam. Walah lele kok mbok ya mau apa piye? Ayo susuk lek ngono. Lah aku kan malu Alah, malu ya ora ngragati we. Sopo? Jenengan iki. Oh aku dhewe rekoso kok kon ragati. Wong Kene kok liya. isen, Mbah. Dhisik urung dhisik tipis aku no. Aku iki ngelekke ki tak kira nek arep nukokke bol ya ora. Anu kok aku wis sepur nunut kok iso kok kon nukokke. Ketemu nang kono kuwi. Saiki wah wis Ya ora zaman leren. berjuang. Zaman berjuang. Iya, mulai ya kaya BBR iki lakone babat Wonomarto iki proses berusaha kaya ngapa supaya sukses menyenangkan semua umat. Nggih. Ngapa to kok ngene-ngene kuwi ngomong-ngomong karo aku? Hah? Ora entuk obah to? Oh ya obahmu obahe kaya modus e. Ngapa to? Ya ora mung ngono kok modus. Ayo obah sakarepku to omong aku. Sampe- Aku ngarani Ah modus. sampean ki wong tua pikirane tekan dindi kok. Aku kuwi sing nangkep pikirane werna-werna mbok ngene ngopo to wong ora ana apa-apane kok kowe nyelikke. Mbah Hoto. Dalam. Mbok rasa emosi lho. Akeh. Aja tak demek pipine. Kuwi nek demek pipi untune ogah. Walah kowe aja mirang-mirangke aku lho. Aku ki ketoprak nang TV. Nek karo ya dandan dhewe men bagus. Tak tarik nganggo petelot alis tekan kene iki lho, Le. Wis ki ganteng. Diculke iki ya bali tendhek ngono meneh wong kulite mulur wisan dadi. Dikaeke kene iki terus culke ceplek. Kok ora dawa-dawa ta iki aku. Bolku wis elastik kene iki. Kene ya kok sadar. Sadar wong kudu sadar. Ning semangat tetep muda. Coba alise demeken ki mulur tenan ora. Coba, Mbah. Aku ora raup nggo delok. Ah biasane ya ora kok. Ayo. Wastafel ngomahmu kae ki tak tur ki ra ono banyune kabeh kok rahup. Lho, kowe iki saiki ndalang karo nyambi tukang ledeng apa piye kowe? Kok iso wastafalku tok kontrol barang iki rumangsamu. Nyatane tak cek ya ora ono banyune kok. Nek karena saiki Iki arep iso nandi len arep kuwi mung hiasan kok. aksesoris. Alah, ngono kok cukup. Lah kok kowe genti nesu to? Oh iya, Dek. Sindianmu kowe musian kabeh sing nular-nulari kowe kok sa. Sing nulari yo jenengan iku. Ket mau nesu-nesu wae kan mengalir. Mengalir. Dadi nular nyetrum. Urung kok. Lho ki ora ngono piye? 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 Apa salah wong tua? Wis nek ora modus ngono iki kepiye? Aku muni nyetrum kok. Aku Sing muni gemes. iki sik lho, kok aja nyalahke wong tuwek tok. Hei, Apa? Kelingane angon wedhus. Lah aku barang karo kowe saiki wis tenan. napa, Mbah? Sindene Seno iki mlebu nominasi kabeh. Ya, Kae tak lebokke kok sing kuwi ya. Lembokke terus digrendel wae men rambut. Ora guyang-guyu ki golek dhuwit aku ka. gemes e. Lho ya ra. Wis, kemene gemes karo aku. Lho nyekel sih. Nyekel sih. Jiwiten pipine kae. Nyekel.
pipine jiwiten. Aja aku ndak ora bali. Njero kaya cemplon di. Soale wis wiron. Iya, iki jenenge rupa ngebel becak. Kok ngebel becak? Ting klinting. Ora apa operasi plastik pira wene. Wah, Nek iya. Kaya cah kroya tipis. wis pira ragate tekan kroya. Padake cah tipis ya. Padake cah tipis. Ngomah wis numpuk ember pirang-pirang. Wah, kok Jare arep operasi plastik. nggih. Jare arep operasi plastik. Ngarep omah kae ember pirang-pirang kae. Kowe tau krungu apa Maroto dadi pemulung ngono tau krungu? Nesu Ora meneh. aku takon kowe tau krungu apa? Jare arep operasi plastik. Operasi plastik iki lho. Kulit kene dibelek, ditarik, men kenceng. Atene cangkeme amba. Engko dijahit. Apa diobrasi? Lah kancaku ngono lho. Saka tuwa-tuwane ngono ditarik munggah terus. Bareng geduren kaya Petruk kowe lho. Tibane iki. Kok iso? Kaya Ah, kita kan meneh jera. Kok iso? kowe kok ya malah mikir tekan kono ta iki. Kowe iki mikir tekan nggon Petruk mau apa? Lho, ora. Ya wis kono terus ke. Wis ah horor Mbah Oto iki. Kok horor-horor wong kowe dhewe polamu sing ora tuminah. Ya wis aku ora polah, aku meneng wae. Wah ya aja. Oh, piye? Ayo wong kabeh kancane mau ya joget ya pola, Mbah Oto ya joget, njero kowe nek pola tok. Kira entuk. Oleh. Oleh. Ya yo polah meneh yo bareng. Saiki. Terus kele nyanyi lho, Mbah. Ah iya, Ayo, pokok ayo. terus bal-balan mau nang kene ora nobal. Aduh, wis ya kesel aku. Sida gemes ra? Lah gemes kok ditakokke. Mau gemes saiki jijik. Kok kowe sing nesu? Kok kowe nesu? Aku ngejak bola-bali ra tau digemesi. Lah ya, kowe padene mek meri to. Wong aja ngendelke bagus, aja ngendelke pinter, sing penting iki rezeki. Arep tuwek kan nek rezekine yamin iki ya nyang ngono wae. Sok meneh aja muni gemes. Terus pripun? Gregeten. Ya iya. Ah gemes iki kuwi jarwa dosake wagu. Apa? Jarwa dasake apa? Gemes. Gemes ki apa? Mana digegem yo. Ayo apa? Ora. Bareng digegem. Ora kuwi ra jarwa dosok ra bener kuwi ya. Ah benere apa? Nek kowe iso nyalake iso benerke. Ora iso ning kudu kuwi. Akhire ora iso kok ngeyel. Kowe ngapain bunga-bunga ki? Akan dibayar uang ya ora entuk bengok-bengok. Oh, lah njaluk dicedhaki meneh kok iki. Ah nek ngono ya rada aku. Ning ora gemes lho ya. Ayo Ik. Saya gemeske. Ika iki saya suwe kendel iki. Cedetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi
Iya, putu. Waduh. Putu. Ya ben. Ngono ya mbah ya putu kan lumrah. Ya. Tak jodoni meneh nek kowe. Apa? Ki sinden sing saka kaya kowe. Lho, sinden kaya kowe piye? Saka Majenang. Heeh. Piye? Ya karena aku seneng karo kowe tak ngetke nesu ta ditini, tatini. Sapa? Kok ngetke aku terus to. Ayo ngono raimu kurepno aku ya ora tak sawang. Wong nang mburi aku goleki kan aku ora ngerti ya no karo sapa iki Bekasi iki. Rido ayo Rido. Jenenge sapa? Rido. Rido. Anake omahe Rama. Udu. Halo Mas Oto. Iya. Kenalan dhisik Pak. Iya. Mas Ding. Iya, Ya. ngono lah pokoknya disebut Mas ya kenal. Iya, Masa Allah tua banget ya. Iya. Ki ketone Apa? lemu. Kena sih lemu dadak ketone. Aja kakean mangan jeroan. Kolesterol. Siapa sih mangani jeroan? Jeroane Rika apa ya ora doyan? Apa? Jeroane nyang ora doyan. Nek doyan ya Rika wis gemblung. Kok jeroane nyang dipangan. Lah jenenge iki aja kakean mangan jeroan. Lah jeroan ki ngerti tegese apa ora? Jeroan ya daleman. Oh, lagi ya ki keton ki mah jenang tapi jenenge durung dadi. Si kepriwen. Lah jeroan apa sing dimaksud nang Rika? Kayak iwak limpa, ati rempela. Walah, Nek cara gue. Rika apa? Iya gue. Cara nyong ya jeroan ayam. Lah, Ya jeroannya dewek-dewek. iya. Apa Rika apa jeroane nganggo ati Apa Rika yang duwe jeroan? Ya duwe aja ndeleng tapi. Ora lah. Nyang ya blenger. Apa mblenger? Urung tau nyicipi wis mblenger. Nyong ngicipi. Iya. Rika jijie. Apa jiji iki apa? Ndapa Rika gagah banget apa priwe Pak karena nyong jijik banget. Ora jijik kaya kuwe. Jijik kepriwe? Ese ora level. Ora level. Iya, wong umure nyang wis tuwa, Rika isih nom. Levelnya sing kaya sapa? Siapa? Rika demene sing kaya sapa? Ya sakecekele lah pokoknya sapa. Sing penting ana kegiatan ya kuwe. Tinimbang nganggur. Berarti nyekel kewan ya gelem karo kewan. Siapa? Rika. Gelem. Gelem ya alo. Wong nyong asu. Aja kaya kowe. Ora ki karo kowe ya gelem nek ana kewan didol mbok. Apa arep the sex animal? Tiga apa kena? The sex animal. Sek erimen siapa? Ya ngesuk dipraktekno bae ada takon. Jenenge Ridho. Iya, men mama kenyong anu kepengin anak lanang, laire wedon, dadi jenenge Rido. Men ikhlas. Oh iya, Iya. kuwi kaya ujar kaya ya. Iya. Heeh, asli Majenang. Asli, Pak. Komplitnya siapa? Rido Rohana. Oh, RR. Ya bener Iya. Banyumas. R. mereknya Oh R. iya, plat motornya R ya, Pak. R R. Nek Madura beda maning. Apa nek Madura? M. Keneng M. Ya empuk nek kasih ngrasakno takon nyong. Walah, oh iya. Ya kepriwe? Wong rika nyong ora tau kaya kowe, wong rika dhewe sing kaya kuwi takon nyong. Ya men aku tahu. Arep jajal apa Rika ngrasakna? Apa? Arep jajal ngrasakna. Nyong wis ping 3 Wis duwe ping bojo. telu, ya, wis. Mbok arep maning. Ki nembang apa Pak Dalang? Ya, Banyumasan. Banyumasan. Raden Arya Werkudara. Wuda. Kene wuda. Ki ya gemes ki lagi sese ya. Kita Werkudara kene wuda. Werkudara. Oh alah. Rika untune ora genah gule ngomong karo kuku wuda kowe. Ya kepengin aku priwe Rika kepengin. Ya ngono ora apa-apa. Nang mburi kene disit. Sendira bae lah aku 3 jam masuk angin. Ya kerokan. Ya singshot bae. Angine metu mbok. Watuk ya watuk. Ya tak wae obat gelem. Obat apa? Ya pokoknya dimplok ngono bae. Mong langko diwehi obat anu apa sing ngobati ayam telo, pitik telo. Ora ki kalah jengking nek gelem. Kalah jengking. Iya. Endi ndeleng kaya ngapa obate? Mbok jengking dewek rasane anggel kiye. Tenan kowe seneng banget. Ah iya.
Harya Wereku Dara Priwe Pak? Main. Main. Kono iki nek apik main. Oh. Ning nek mulai wiwit iki labuh. Wayange wis labuh, wayange wis mulai. Ning nek apik main. Rika aja marahi dalang pinter. Sapa? Lah kuwe Rika mau ngajari Ketone tok pinter. asline. Goblok. Udu nyong lho Pak sing ngomong. Nyong sing ngomong arep ngapa? Ora apa-apa. Kono ki aneh kok. Wis. Benedok. Apa wis suwe ngene? Alah benedok. Benedok ya, Pak. Agintas Lagi teko. tekan. Oh, lagi tekan. Ana meneh nek jati-jati apa suwe kang ngene? Alah bene tepluk ngono. Tebluk, Tepluk kok tepluk. Ya tebluk. cangkeme dewek-dewek karena karo kene lah. Kene Rika suwe-suwe jele ya Pak. Iya nyong den weruh raine nyong ya jelek nang omah. Makane ngomong anak kaca nang kene weruh raiku dhewe kaya armutah. Mual. Aja dicekeli. Armutah. Manen kebelet. Iki ya modus iki. Aki kepethuk aku pisan wis ndang gebelek. Kena Iki lho. Iya. nyata lamun satriyan jodi aja perak-perak jare jeleh. Rika Rika sing merek nyong. lah ya nyong sing ngono. Sing jelek mbok Rika nyong ora jelek kok. Tak amdul temenan kok. Balik. Makane nek sinden ki akeh ki mangan kencur. Kencur. Iya. Men ngapa? Logro bisa ngomong lot. Disogok belok, Bro. Nek teman kencur. Ara. Kok sindenmu kok antik-antik kok. Rika Aku iki nek sinden ora antik ora tak ajak. ora dijak. Kudu antik. Akeh sing kono dhewe saiki antik banget to wisan. Wah, mulung tak lebokke nominasi yo hari. Apa seneng cengis? Apa, Pak? Cengis. Cengis? Iya. Iya, seneng nyikit, Nyong. Seneng to. Cengis ya, Pak? Lombok. Lombok ijo ki kene sing nang tahu iki, Pak. Cengis kae. Mendoang karo cengis anget. Nek Lombok Abang ya congor ya. Congor. Omonganmu ya modus lho ya rata. Ket mau kok menyerang pun bopo paman kowe. Wis ya, Pak, ngono Bang Sit. Ya wis apa durung ngono. Nyong nek wis tuli krasa. Apa ya? Iya. Wah. Aja tole ning nembang-nembang. Ngrungu kena genderek. Ditindingi. Dinding ter kowe aja mirang-mirangke. Wah, sampur. Wis sapare ka ora krungu apa priwen? Hah? Wis ninding ket mau Rika sing bersik baen. Wong sing ora sing nembang ku Rika didunyok ngerti ora? Berarti sing budek ya Rika dewek. Ya men lah. Budek sih wis wajar tuli wis tua. Lah enom budek lemu. Apa? Lemu tuli penak ujar-ujare. Malah durung ngrasa kena kok nyong. Pinter. Lemar foto iki basa apa-apa pinter tenan ya. Kaya awake lahir Yojo, cangkeme lahir Banyumas. Nang apa iki padang Kae sing ngomong nyong ora. Kuwi iki dalang sing ngomong jare nyong iki lerene Jogja cangkeme lereng Banyumas kayak ngomong kaya kowe. Apa cangkeme knockdown apa kepriwe? Kan kene dipasang maning ya kowe. Ngomong ora logis. Tik. Lah sing bener iki laire kepriwen? Sing bener kuli lair kepriwen? Ya nyong ora ngerti, saya ora eling. Takon buyunge nyong. Enggane nyong kelingan nyong ya mau metu lah ning jero baen. Ning muteng malah ana awak ati, ana jantung, ana usus, bari mangan. Urip nang alam donya malah rekasa. Tuli nek ana sing sliliten, ya ana sing sagak-sagak.
Ora tak teruske. Kae cah kurang ajar ini. Ngono nek aku seneni nek dhewe mancing-mancing perkara ngono meneng wae. Ayo. Aduh, Jan. Apa arep nguyu disit? Hah? Ditatur yuk. Ya yu. Aku njur jayu. Kok njur ora basa Banyumas. Yayu ya apa? Nek kuwi wis urgen wis mendesake. Ya kudu tak dhisike no ya. Sah. Yo tak dhisike. Ide bedhep cilik Mbah Wedok to. Iya. Praka sagahku luhur Godhekwa godhekwa simbar Ki nek dirungna maring radio. Kepriwen? Siaran ya. Audio tapi bukan audio visual. Ketone sing nembang kuwi langsing cilik mening kaya. Ketone suarane bening. Rika jama itu Ki sing kegedean klambine. Oh, iya. Angger dicopot tuli cilik. Apa iya? Iya. arep ngapa kowe? Arep ngapa kowe? Wong tua kurang ajar. Ora. Aku ya medine celiliten kok ya ora. Harus sogok-sogok. Ora. Menggoda lho. Lemu tuli sing penting sehat. Iya. Ya iya. Iya lho. Sing iku ora lemu sing gedhe tuli klambine. Iya, sing gede klambine. Asline nyong cilik. Iya. Domong-domongi. Awake nyong kaya Mbak Ika kayak kiye asline. Iya. Apik banget mbok langsing. Apik ngesuk tuku. Arep ndeleng apa? Sapa sing marai? Aja nyeneni wong tuwek tok kowe. Iya mancing-mancing kok dur itu. Ayo Salah. men. Ana wong lemu disalahna bae. Ora nyalana, nyong ki ngrungokna ning aring radio. Iya. Ketone sing nembang ki langsing kaya kowe. Apa rek sik krungu? Jare mau budek, siki krungu. Budak Jogja wae. Wong nyong krungu ngomong apa bae nyong ngerti kok budek-budek. Rika dewek sing ngomong. Nyong to. Iya mau. Kelalen. Mbok. Nyong kelalen, Mbok. Faktor U. Uzur. Guyu maning, ngekupuyu maning. Tatur. Ya, ayo. Tatur kepriwe? Aja, aku wae yo tatur. Yen ngandika gereng pindah guntur. Aja ngomong. Sakarepe nyong dibar kok ngomong ora oleh. Rek kabeh nembang nyong ora protes kok. Ngomong cangkeme dhewek ora oleh. Nanti kaya dicontong cangkeme. Yo ben kas. Dasar satria prawira. Ayo Bandung, cengkok Bandung. Dicengkoki Bandung. Bayar ora perintah. Njaluk pira Rika? Regane pira tak tuku kabehan Rika. Ngene ngomong. Apa dikira nyong tipis apa kepriwe? Pira sih regane sinden Banyumas? Rika duwe duit pira? Ora duwe. Gayane tak gemagus ngenyang pira ora duwe duit. Nek kewani ya tak dole peda. Tekan dimbok nyong kelalen. Tekan Prembun, ngono. Ben tak olehke sisan. Gregeten ora tak olehke ngono. Rama Yo, gayengke kirange. Yo. eling kula eling Yo. gunungane
janur kasure wong barang gawe ramah depan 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 wong sanangan neni cinte jenang beras bumbune katumbaran jenang beras bumbune katumbaran semangat siji ro ika loro rido ketoke rada cocok iki. Senang-senang sing lemu-lemu apa ya? Iya. Senang sing lemu-lemu. Sakanane lah pokoknya. Sakanane. Oh iya. Anane ku ya kuwi, anane kae ya kae. Anane kucing ya kucing, anane kiri ya kiri. Aja ngomong kaya kuwi. Rika sakanane anu pasrah apa anu kepriwen? Apa wis ora payu maning? Dadi sakanane Rika sapa-sapa gelem anu wis ora payu apa kepriwen? Iya. Melasi temen ya. Makane nyong isih ngenteni mulunging atine Rido. Walah. Rika apa gelem karo nyong? Gelem. Lek gene wis sampang lek. Sapa? Kowe samping kene. Wis. Oh kok kaya gepura. Lagit mau kuwi lembu nyawang ketok ompong apa ora? Iki mau lagi weruh aku. Oh alah mulo sesuk nganggo kacamata. Mulane ngesuk maning, Iya. angger Rika ndagel, Mika aja kepereken nutuki lambe. Perek. Iya. Perek itu apa? Rika sih orang ngerti perek, cedak aja kepereken. Rika nyanyi kok deglak-degluk ya untune pada topol. Apa Rika krungu? Ya krungu. Ki iki kene sing jedak-jeduk ana liyane maning sing jedak-jeduk. Ngesuk tak duduhi ya. Tak sangi. Ya padha kaya kiye. Tapi kiye putih. Nek sing ngene nyong sing liyane ora kaya kiye. Soklat klire. Kabele ora lurus. Mundur kaya kiye. Tak sangi nang omahe nyong ya. Salah ngomong nyong elajan. Ya ora salah ngomong. Ora jejeg ya, Lek. Apa? Iya. Coclelekan kowe. Tak balang mik tenan kowe. Ning ora jejeg bisa. Ya. Durung marem wong seneng kurang rembuke. Ana maning modele wong Purbalingga. Grogi. Sakulon Banjar Patroman Rama. Kadingaren wong bagus kasih takane. Ana maning modele wong Purbalingga. Sakarepmu. Najan tuwa nanging ora kurang reka kendel penjeronge melung-melung supaya nggo tambah pinung. Yo Kur, yo. Ana maning modele wong Purbalingga. Najan tuwa nanging ora kurang reka kendel Sampun Pak Dalang. Wis ya Pak. Iya, ya aja takon nyong takon karo dalang nyong tuli pada-pada wong melu. Oh iya, ya wis ya Pak Dalang ya. Ya wis apik-apik, apik. Suwun. Tuli ngesuk maning jogete sing apik maning ya. Iya Pak, nyong urung belajaran, urung nemu guru sing bener. Lah kiye lemar foto kiye guru Oh iya, joget, ngesuk kiye. nyong melu karo Rika ya. Iya nyong guru apa kulit? Guru joget. Guru kiye. joget. Nyong bisane guru mutan. Joget ora bisa nyong. Lah iya, saka guru mutan mangko iso joget. Ayo ora mesti wong ora dedeg. Celelekan. Komplit. Banyumas, Banyuwangi, Gunung Kidul iki saka NTT.
Elsape itu. Narsi. Elsape nenggel kowe iku apa? Ya ora nesu. Omongan itu Elsape. Iki saka NTT, Nusa Tenggara Barat. Yo nyatane yo cerdas kok. Bisa mencari peluang ki lawakan si endi. Ngono nek ora cerdas ora iso. Nggih. Karena dia itu di samping dia masih kuliah, dia juga seneng literasi, seneng maca. Wis lulus. Malah wis lulus. S2. Iki duwe semboyan. Apa? Window of the world. Waduh. Jendela rumah kita. Tegese apa kuwi? Takon Elsape lho. Elsape. Malah kondang ayo nganggo jeneng Elsape nek ora kondang ketron tanganmu. Ah kok tanganku sing dikethok? Aku mau ndak lara. Iya. Nggih, matur nuwun Lek Marwoto. Li omong ting glayar iki. Aku kan sogok-sogok mau. Sing mare. Nggih. Sapa meneh sing durung? Wis kabeh wis. Oh ya wis. Rata wis. Prastiwi ya wis iki mau. Wis pasti iki nek ora limbukan ra gelem jake. Wis. Takon gara-gara ki pas nyanyi, "Oh, penonton wis suda." Wegah ngakon aku iki limbukan. Kudu sing nonton oke. Heeh. Ambek kon joget ning Bringarjo anggere awan kae. Penonton oke banget lho malahan. Ya piye, Pras? Engko tak petuk nek wis. Emang tak petuk aku cedak ngono ya. Sing nambuhi Lek Marwoto dhewe. Ayo nganggo cangkem. Dadi urung entuk sagongan kono klenger cangkemku remuk gitu. Matur nuwun Lek Marwoto. Nggih, sami-sami kula nggih. Sembah nuwun yo. Ayo terus ke ceritane. Ya. Janing aneng tawaga kadiranget pambang.
Sigra teteng kayong ngakoso sira risang Ramandaya pati ana yaksa gungcang romarane wel kata sini oh iladala lagi wae entuk jauh pengendikane Wang Pikulun Bathara Bayu yen to aku kuwi duwe sedulur tunggal Bayu monggo titikane sandhangane padha karo aku arane Raden Bratasena lah kok aku kekalangan Malaya ning dhuwur alas Wonomarta lah kok ana satriya ing sandhangane tanpa beda kaya aku lagi ndukiri watu ngrubahake wit-wit sing gedhe weh apa iki pancen dadi pulunging Mayangkara ya anoman ngene ketemu karo adhiku tunggal Bayu Yayi mandheg dhisik Yayi Mara remang usumya ngambreng kadi karunaning kaswase yaning marga memalat kung dosang Gandawastrat maja wah gawe gumun ing atase kewan-kewan gedhe gajah badak lan sak piturute padha keplayu wedi karo aku iki eneng wujude munyuk putih gedhene mung sak jempol teko malah ngatang-ngatang ning dhuwur watu munyuk yen pancen kowe bisa tata jalma kaya menungsa lumrah apa sebabe dene kowe malah mapan ning dhuwur watu ora mlayu kaya kanca kancamu apa kowe ora wedi ento tekaning pati kembrukan watu sarta ketiban watu apa dene kembrukan sing gedhe yen pancen bisa tata jalma Bala Gage Wangsulana pitakone Bratasena aduh Raden sewu-sewu kalapatan kula diagung mangaksami leres pangandika panjenengan nadyan kula menika wujudipun wanara nanging saged tata jalma sak tataning jalma wantah nami kula Senggana Senggana inggih Raden sebabe apa kowe ora mlayu apa ora wedi ento mati ketiban watu Raden kula menika upami saged mlajar tartentu kula menika mlajar kalian rincang-rincang kula nanging gandeng nadyan kula menika saged tata jalma nanging kula menika kaparingan inggih menika sesakit kula menika kaparingan sakit lempoh mboten saged nglawat. Wah. Kowe lempoh. Ih, kasinggihan mekaten. Nanging yen kowe ora mlayu, kowe mesti mati ketiban wit utawa kowe ketiban watu. Raden. Wiwit panjenengan wiwit babat menika kula sampun pasrah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Upami pecah kula kejah siya kedawan sela menapa dhewe kembrukan wreksa ingkang ageng kula sampun ikhlas mila Raden sampun ngantos wigiri ringa monggo ratri nglajengaken anggenipun babat aja ngono lho kersanipun nadyan kowe wis ikhlas yen kowe tekaning pati aku sing dosa mergo aku sing babat Wonomarta mula piye carane aja nganti kowe tekaning pati yen bisa slamet lah lajeng caranipun kados pundi? Apa kowe trima yen kowe tak junjung tak uncalke supaya adoh saka papan kene aja nganti mati. Menawi jengandika Raden lan purun kula semanggaaken. Malah kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan diri jengandika Raden sampun maluyakaken dhateng ing ngabdipun Senggana. Saengga kula boten pejah kedawan sela menapa dhewe kedawan wreksa ingkang ageng. Ikhlas, mboten ikhlas sabab menapa? Yen tiba ning kayu watu uduluputku niatku nyelametke karo kowe kula semanggaken Raden kula semanggaken wah yo toto Senggana
sira nadyan cilik wujudmu kowe munyuk seneng pamer. Lho. Remen pamer kados pundi? Ing atase wit sing gedhe 10 prangkul. Watu gedene sak gubuk benceng tak junjung katon nentrek. Ning bareng kowe mingsak jempol tak junjung aku ora kuat. Kowe pasang walat. Waduh, Raden kula menika mboten ati pasang. Estu. Pasang sepisan kemawon mboten cocok. Kula mboten ati pasang, Raden. Aja sembrono. Apa sing ampuh ming kowe senggono. Kowe tak kandhake sedulurku tunggal bayu sing aku durung tau ketemu. Wujude ya kethek putih. Jenenge Anoman. Wah. Kowe iso ngalahke karo dulurku, kakangku tunggal bayu, Bayu Kenara ya Anoman. Aku ngakoni keunggulanmu, senggono. Lah dalah adikku jagaku. Oh, Bratasena. Waduh. Barang aku arep ngrangkul si Adi kok malah mbok duwa. Pun Kakang mbok jotos nganti kelekaran. Kowe munyuk mencla-mencle. Lho. Mencla-mencle piye? Wah, aku nyebut kakangku tunggal bayu jenenge Anoman nggo arep ngrangkul karo aku. Dasarmu apa kok sik to? Kowe tak kandhani ya, Di. Aku kuwi Senggono ya Anoman. Wah, mau muni Senggono saiki ngaku Anoman. Sing bener sing endi? Kose to. Jenengku ki akeh, Senggono, Anoman, Mayangkara, Rama Dayapati, Maruti, Guru Putra kuwi jenengku kabeh. Wah, dadi aku ki ya kakangmu Anoman. Jarine Bathara Bayu, Anoman kuwi ora padha kowe. Lho, ora padha aku piye? Ning gedhe kaya aku. Wah, kowe kok cilik semono. Kok sik to, aku ki ya iso gedhe. Arep kadang-kadang nganggo obat aku ki iso gedhe. Ning rak ya wanci to, Yai, wanci. Ngono. Iki urung wancine aku gedhe. Aja sembrono, aja cumletan. Lho, aku ora cumletan, iki tenanan. Apa kowe Anoman tenan? Yo, aku kadang Anoman. Yo, yen pancen kowe Anoman, takoni yen kowe Anoman, wis saiki kowe bali yo. Lho kok sik to. Wong lagi sak pejagong sepisan kok kon bali. Wigatine si Adi ngopo kok babat alas? Entuk jawe perintahing Wadestarata, aku ki nek mukti babat Wonomarta. Papane iki bakal tak nggo gawe mukti karo aku sak sedulur. Kowe klerune nggon apa? Alas iki gawat kliwat winget kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Aja kok jamak lumrahing titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Wonomarta, lah kok kowe wani babat iki padha karo kowe Sarapati. Mula Di, durung kebanjur nggonmu nglakoni babat, ayo baliyo aja mbok terusake. Wah, Anoman. Bratasena piye? Watak wantu ning Bratasena yen wis kudu nglakoni sewiji-wiji kudu tak rampungke ora mawas marang bebaya ingkang tak adepi. Ning yen iki kowe bakale tekaning pati, upama mati arep tak wujudi. Upama aku mati budidaya supaya iso muktekake dulur-dulurku, matiku ora muspra. Mula wirasat dadaku ki bebangal, ayo minggato. Yen ngono si Adi wis madhep-mantep, ora madhep-mantep sebab apa? Yen si Adi madhep-mantep babat Wonomarta, lilanana pun Kakang bantu, ora sudi. Ora sudi piye? Aja mbok bantu. Aku lahir batin. Kedung jero iso dijajaki, atine menungso sapa sing ngerti. Nadyan kowe sedulurku lagi pisan iki ketemu. Kowe kakangku tunggal bayu, ning aku ora ngerti legetaning atimu. Bisa uga nggonmu bantu karo Bratasena merga pamrih, bisa uga nggonmu bantu lan Bratasena merga duwe niat liya. Mula aja nganti nggonku kelakon muktekake dulur-dulurku kelepetan pambiyantune wong liya.
kasempatan lan ora bakal lakoni dhewe. Lah yen nganti ora ana dikancani karo pun Kakang yen ana apa-apa tumraping Siadi kepiye? Tak sandangi dhewe. Loro waras bejo cilaka bunga susah ning Wonomarto arep tak lakoni dhewe. Yayi, tak pringgake. Kowe tak bantu. Ora. Kowe tak bantu manuta. Kene iki akeh jim setan priprayangan. Aku ora wedi. Kowe bali yo. Aku gelem bantu yen wis aku gelem bali yen wis bantu Siadi. Wah, yen ngono kowe wangkal. Bali ora. Lho, malah diwalik iki piye? Aku ora bakal bali. Ora bali tegese kowe wani karo Bratasena. Kowe iki adikku kok aku kon wani karo kowe iki karaku sedulur. Ora bakal pun Kakang Mentala karo Siadi. Bali ora, sakukan cangkem. Bali ora. Ora. Aku bakal bantu Siadi. Wayang wangkal. Ngono. Jagat Dewa Bathara upama dudu Anoman tak kira pecah sirahe. Ditendang banter-bantere karo si Bratasena. Walah dalah jagat ya Yayi. Nadyan kaya ngono pambegamu nanging gawe bombong tumraping wong tuwa. Tegese niat ingkang luhur mau ora mendho saka pangarepa, ora mundur saka geguntur. Bratasena, tawa-tawa saka kadohan yen ana larane mesti aku bakal ora mentala lawan sira Yayi. Bratasena. Pangling kaya jimdam darat. Inggih Gusti Patih sapu jagat. Eneng apa? Kadiwasan wonten satra ingkang wantun ngrisak pepasraning negara Kajiman. Negara Ngendraprasta. Tata lair ngrubuhaken sela ingkang ageng, ngrubuhaken wreksa ingkang ageng. Nanging batos ngrisak candhi beteng pepasraning Projing Wonomarta. Wah, dalah. Apa ora mbok elikke? Wah, sajaipun sampun boten saged dipun emutaken. Bandanen tangane krincungen sikile aturna marang Patih sapu jagat Patrapi Pidana. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe gelari rawang mandeg ten. Wah, ana swara tanpa rupa.
Ndak wis padake cat katon cat ora. Ya, mongso kowe iso ngematke karo aku bangsaning Jim. Haramku Jim Dam Darat. Kowe sapa? Panengah Pandhawa Raden Bratasena. Raden Bratasena. Wah, sugih kendel bondo wani. Kowe wani ngrusak pepastrening Wanamarta, ngerti yo? Iki dudu wujuding alas. Tata lair wujud alas nanging batin iki wujud negara utawa wujud negaraning kajiman. Diasta dening Sinuwun Prabu Yudhistira sasanak kadange kabeh. Lah kok dadi kowe wani ngrusak pepastrening Wanamarta ya negara Amarta. Sing tak weruhi wujude alas. Upama kowe ngarani wujud negara Jim, aku ora bakal peduli. Malah kepasang yugya katuju ngenu yen pancen iki wujud negara Jim. Matura karo ratu Gustimu, ana menungsa sing bakal ngenggoni Wanamarta ya kuwi aku sak kadang. Wah, dalah. Sugal ucapmu keparep. Yen kowe arep mapaning negara Wanamarta kudu wani ningkes bangsaning Jim. Mara lumpukna sak sedulurmu. Aku ora bakal wedi kerubutan Bratasena. Ora minggat tak gaglak limpamu. Mara maju Jim Dam Darat.
Waduh. Lagi seneng mergo menang. Mere-mere kok digajel saka mburi. Wong gerang ratatanan. Sing akon sapa? Sing akon kowe ngewangi aku sapa? Lho, kowe dicokot Jim. Kowe meh wae katriwandan. Dinggo dolanan bangsaning Jim. Mula pun Kakang ora mentala. Ora sandadak ngewangi Bratasena. Yen aku urung sambat, aku ora bakal sambatku yen wis tekaning pati. Wah, Bali yo. Bratasena, aku kuwi kakangmu. Aku ngewangi karo kowe kok ora entuk. Bali yo, Werkudara.